Wajib. Wajib. Lah kene wis ora nek takon. Iso kowe salat. Lho. Iki piye ta iki? Ngenyek wong. Nek bapakne salat ora iso RT nggonmu nggih langgar pira? 1. Nah, aku toke 4. Lho RT nek 4 langgare. Lho, omonganmu lu wong sugih. RT nggonmu urunan wong pirang-pirang. Langgare kemaki. Ana langgar bentuke nyene. Iku langgar ape ambruk, Nyuk. Apa-ape ambruk. Aku tok gawe 4 ngarep omah kiwa teken loro. Mburi kiwa teken loro. Omahku ning tengah-tengah diubengi langgar. Lendang lo tau salat. Nganti iki urung blas salat urung kau. Lho, ora salat ki piye? Lah piye ku nek aku salat ning nggon kiwa kono langgar sing iki nesu. Aku salat kene nesu. Kono tak nggo salat ya nesu. Lah dadine timbang nesu kabeh lu gak salat aku. Lho cah iki apa edan menawa? Apa edan untukmu suwek kono? Ora ono. Wong langgar kok di kono, kowe salat kono langgar kene nesu ku. Langgar iso ngomong apa piye? Ngomonganmu nek langgarku ora apik timbang langgarmu. Ate langgare wong ora duwe ya ngono along. Langgar lho kere mbok duda-dudono. Kaya kowe iso salat iso salat. Ngomonganmu salat apa? Wong Islam lele. Kowe nek ana adzan itu salat. Lho, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo terus salat no. Wah, ya ora salatmu ora sah. Lah nek rasa iku. Apa salat ora wudu. Wudu sik lagi salat. Nek wudu lapor kowe ngono. Lho kudune ah. Kowe terus tak telepon cil aku bar wudu ngono ya. Kowe pak aku ya nek nesu. Ora entuk nesu. Dagelan nesu keneng penyakit sirup. Alah, tukokno es joki banyu seger. Stroke. Lah ya stroke. Ngene-ngene lho. Ayo kaya pakmu. Kaya wowo lho. Oh, pakmu mak utang. Lho persis, meh yo ngene iku meh. Oh, pakmu, aku critakno pakmu kok omongan. Kaya iso salat jajal salatku ora iso salat. Lho, ngenyek aku. Ora iso salat jajal. Wah, omonganmu salat ki kabeh niate. Alah, Neng tengah sawah sing penting niate, upamane ning Tegal ya ngono. Ora ana sak jadah nganggo iket ora masalah. ayo salat apa iku? Salat magrib, Pak. Lho surat kok madhep ngalor. Ya nek aku ndokon madhep ngetan ya Pak Bambang kandhani panggunge kon ngedhepno ngetan. Salahe panggunge medhep ngalor. Iya. Iya. Ayo salat. Aku ndagel anggere padha mahasiswane ruwet. Ala gayamu kowe mahasiswa. Enggak. Aku yo enggak. Lah ya berarti padha. Oh iya. Kowe mahasiswa kudu buta iki wah. Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwek ngono. Adek Wong rembug liyane Gunung Butak ndak ora ono. Ngomong kok Gunung Butak rono neh kapan?